aku nata. Iki kedadian nyata sing tak alami nalika aku sek kuliah neng Malang biyen. Ngene cerita mistisku. Seiling banget aku tahun 2013 ulan Agustus. Waktu iku dino kemis aku duwe rencana ape mulai neng Bojonegoro. Soale aku pulang kampung mesti sak ulan pisan. Mergo dino kemise iku aku kuliah rodok full. Akhire tak putus no mulai bare maghrib ae teko Malang. Kemis esok kabeh barang sing ape tak gawa wis tak persiapno. Tapi sing garing ganjel ning atiku aku moro-moro duwe firasat sing gak enak. Cuma gak begitu tak pikir goro-goro ya emang wis wayahe pulang kampung. Akhire pas wis bar kuliah aku pamitan ambek kanca-kanca nek ape mulih ning Bojonegoro dhisik. Rek, aku tak pulang kampung sik ya. Wis saulan wayahe mulih aku. Jadi gak sakangen to goleki aku lho ya. Lah, sapa sing ape kangen ambek awakmu? Wis nang mlek kono. Ati-ati lho. Ya, ati-ati nek ketemu Mbak Kunti entuk salam tok aku ya. Awas yo nek wis tak salamno kudu mbok jak mangan bakso Malang. Ngobrol-ngobrol ambek kanca wis mari. Aku langsung tancap gas OTW Bojonegoro. Aku gak ngereken apa sing diomongno kancaku mau soal ketemu Kunti. Perjalanan wis tak lalui kurang luwih setengah jam. Aku lagi bloko teko area Batu. Mari ngene masuk area Alase Malang. Ben gak bosen saat perjalanan akhirnya tak putus no ambek MP3-an musik-musikan. Waktu iku situasi peteng banget lan sepi. Tak rasa-rasa no suwe-suwe bulu kudukku merinding dewi. Wis mulai mikir aneh-aneh aku. Ya Allah, kok merinding ini aku? Ini apa iki? Muga-muga gak enek apa-apa cah. Gungbar nek kumbatin moro-moro wus enek sosok putih sak lebatan miber ning dhuwurku. Nek tak delok sekilas mau rambuti dawa gawe klambi putih. Apa iki sing jenenge kuntilanak? Pikirku ngono. Motor tak kebut banter soalnya aku wedi nek diikuti ambek sosok putih iku. Karundungo aku ngegas terus. Alhamdulillah wis metu Alas Malang gak enek kedadian aneh meneh. Pas mlebu daerah Kandangan Kabupaten Kediri tak putus no tuku sego goreng dhisik. Soale weteng ya wis krucuk-krucuk. Tuku nasgor sik ae lah, kok wis lesu rasane. Banjur aku golek bakul sing ketoke sepi. Akhire nemu terus aku pesen ambek bakule. Sekul goreng setunggal pak nggih, mboten pedes. Nggih mas, monggo pinarak. Unjukane nopo mas? Es jeruk pak. Gak suwi akhire panganan sing tak pesen wis dadi. Ambek mangan aku ngajak ngobrol pedagang iku. Wonge nanggepi apik obrolanku. Sampun dangu tak pak sadian sekul goreng? Lumayan mas, kira-kira ya nek 15 tahun.
sampean teko ndi terus sampe ning ndi, Mas? Kula saking Malang, Pak, badhe dateng Bojonegoro. Kuliah dateng Malang lajeng niki badhe pulang kampung. Oh, kuliah to. Lah sampean kok wani, Mas, mulih dalu-dalu ngene iki teko Malang. Tek ndawi montor pisan. Lah terus pundi, Pak? Gadhah nggih montor. Asline nggih nembe sepeda niki kula saking Malang dalu. Soalnya nggih sampun mayem mantuk, kebetulan nggih niki wau kuliah seradi padet. Kingko, sek kurang pirang jam, Mas, teko Bojonegoro. Nek mboten enten kendala nggih 3 jam setengah sampun dugi, Pak. Malah niki wau pas tasik dateng daerah Alas Malang, kula diwedeni demit e, Pak. Kadose kuntilanak, miber ngoten lho. Wajar, Mas, ngono iku. Aku sering krungu cerita ya teko wong-wong sing mampir nek warungku iki jarene roh putih-putih, malah enek sing tau dibonceng ambek Mbah-mbah wadon. Tapi selang pirang kilo ngono, Mbah-mbah iku mau ilang. Udu akeh ndonga, Mas, nek mlebu daerah Alas. Nggih, Pak. Nembe niki to kula ngertos bangsa lelembut. Sampun pinten, Pak, sedaya? 10 ae wae, Mas. Niki, Pak. Hati-hati lho, Mas, selamat teko Bojonegoro. Nggih, Pak. Amin. Perjalanan tak lanjut no. Aku ndelok jam wis mlebu jam 8:30 bengi. Montor tak gas terus mumpung sik ning daerah Kota Jombang. Daerah sik rame tur akeh wong ning dalan. Bareng wis mlebu Alas Jombang, malah kepikiran kedadian koyok ning Malang mau. Sedelok-sedelok aku mlengak kiwa tengen. Alhamdulillah gak enek apa-apa, kabeh sik kondisi aman. Tapi pada akhirnya kedadian mistis terulang maneh. Teko adoh aku ngerti enek-enek warung ning pinggiratan. Warung iku peteng banget gak enek lampu sing nyinari. Lah ning kono enek mbuh wong utawa apa pakaiane rodok compang-camping gawe peci ireng lusuh tapi sikile ndlamak ambek lungguh ning kursi dawa ngarep warung. Wong iku ngawe aku karo ngomong. Mampir, Mas. Walah, langsung mengkorok uluku, tambah tak gas montorku. Dan sediluk pas tekores area tengah Alas daerah Jombang. Aku roh koyok akeh wong-wong rame ning daerah iku. Tapi bentuk ing gegirisi banget. Enek sing sikile tugel, matane mendulu, wajahe ancur, pokoknya aneh-aneh. Pas ngelewati ngarepe kono wong-wong iku podo nyawang aku. Tambah wedi rasane aku, karo bengok aku ngomong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, nganti teko Bojonegoro wis gak enek kedadian sing aneh-aneh meneh. Rasane kapok aku numpak motor bengi-bengi lewati jero Alas. Saranku ojo pisan-pisan gawe motor lewati dalan Alas apa meneh wis larut wengi. Ben kanca-kanca jimatres gak ngalami kaya apa sing tak alami. Ya wis semene crita sing iso tak bagikno gawe kabeh pendengar jimat. Salam jimatres. Auuu.